Jaluk dikerjani. Udah nih kono ae lu aman. Iya ayo Rana. Ayo lah mertan nulis mertan apa? Iya kak, semuanya mertan. Onek no, dan keselain yo, keselain. Anda ni kayak garingan lah. Bisa sumber tinggi, sumber tiga. Buan tu. Buan ter. Nah, lumayan lagi. Pergi dah. Saya balik usahawan ya. Ya ayo. Digeir ngarit. Ayo sungguh jajal. Ayo. Jajal sana. Wong tua. Halo biasa digeir aja. Wow. Wow. Ah, ini dia pecah. Aduh, ini Pak Noto. Ini dia tulanan apa ini? Yo, karmu dewe bocah cilik-cilik. Ku mbah gayar ane, Mbok. Kaget iki piye nek? Eh? Lek opo? Wah, iki tak rampas piye? Ojo, Kak. Eh, ojo ge tekan ngene ana Pak Polisi, Dok. Patroli piye? Delok iki mersane nek tuku ning ndi iki? Ning Kabul. Oh, alah.
Aja dodolanan mercan ya. Mau kan dolanan sing mercan, Pak, enek dhewe ya. Eh wong kowe kuwi sengi piye nek? Aja dibaleni neh ya. Nggih. Iki wis dibuang nek kuwi. Ya wis bocah kok. Nek Bang Jayar kaget jantungan piye karepmu? Ya aja dibaleni. Ora iki. Eh, Pak De wangi ngaret. Ya tak wangi ngaret. Merah, rangkang. Tidak disapa nih, Dewi. Ya, aku tak sapa nanya. Terus, ada balik, saya ini. Bis. Ini anak-anak yang menunggui. Oke, guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel DGR Official dan nyalakan notifikasi loncengnya. Selamat menjalankan ibadah puasa. Assalamualaikum.